Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, saiki aku wis rampung oleh nyadap sedulur. Yo, wis rampung oleh nyadap. Yo mestinya aku balik ke ora kudu lengo. Aku ki arep gawas suluh kowe. Suluhe. Yo. Nah, suluh iki bakal balik kok kenen lahang. Oh. Yo, saiki wis digulung yo, sedulur. Aku ki arep manjat mengono kowe. Wah, karo motor iki aduh iki nang legok iki nang pinggir sawah. Aduh, aduh. Manjate keselepol. Kaya su aduh motore kowe nang dhuwur. Iki nang legok pisan yen nang ring gamparan sawah kowe. Aduh. Ya kaya iki ya sedulur. Tantangane dadi wong lanang ki sing kudu tanggung jawab maring keluarga ya kaya iki. Kudune teh terus unggal dino usaha go nyumponi kebutuhane keluarga. Aduh. Wis aduh manjat. Aduh ya Allah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya gua sedulur. Nek dadi wong lanang kuwi bener-bener kudu tanggung jawab ya sedulur ya. Ya men aku kesel. Sing penting keluarga kejumponan sedulur. Ya tantangane dadi wong lanang. Yo, angger bisa dipilih ya sedulur yo, angger bisa dipilih. Ya aku mending kene gawani kayu kaki kang legokana kae. Unggal dina. Ya angger bisa dipilih, tapi kan ora bisa dipilih. Nggih. Angger kon milih antara nyumponi keluarga karo gawa suluh piye. Lah nek suluh kae kuwi wis digulung dikabrukna ya ora ngomong apa-apa. Paling-paling kon kudu lumah dibledog, nggo genen lahang. Lah nek nyumponi keluarga gue sing abot gue kudu nggal dina gue dicumponi kebutuhane. Aduh, pegah banget kok. Nek kan sing wis pernah ngalami dia tanggung jawab keluarga yo mestinya pada ngerasakna kaya aku iki. Tapi nek sing urung ngrasani ya urung ngerti ya kepenak sing penting kawin gue bae. Ora mikirna kaya resikone ya sedulur ya. Aduh, abote nemen. Bener-bener kudu tanggung jawab bener-bener maring keluarga. Ya wis ya sedulur, mudah-mudahan ana manfaate kanggo nyong khususnya kanggo sampean pada